Ini guyon ya lur, men terhibur. Wong sepuk emang gampang ngelian mbak. Mosok mbok sami titik-titik madang. Makasih Kak Puri Najwa, matur suwun ya. Nek pangan. Eh. Mumet mbok ambune keteke mbok. Gabung Kangen. wangi. Yang kemucing. Yang kemekura. Tak lebokke meneh. Ada apa ora? Emoh, sijine bae. Ana apane kono? Yo. Senenge nyimpen panganan jare. Ngomong bahasa Cina, Mbak. Ada. Aduh,